ora usah isuk-isukan njaluk sepat. Oh iya iki mau uga dirawuhi kadang-kadang WMC Wayang Mania Community matur nuwun. Ya. Kali Bu Parsinem mawon. Lah, Ayo yang kene yang. tuwunyo Bu Parsinem ngeblak kowe. Sinta Penggar sud jajal. Ya. Wis monggo kersa. Sinta ayo sin. Ayo. Ojo to kok niken to. Engko nggo bom. Ya. Sido rondo Pak Kaban. Oke, senam pagi. Yo klilir. Nyun sewu. Nah. Jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ah iya no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu Pepundhenku Dalang Pak Anon Bijo Kangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, kepala dinas, ya Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora isa disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana lalaten Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula Dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang liyane wadene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun. Ya, terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya, ngadeg yuk. Ya, mie sedap wis selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tas. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Ijo. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Heeh, wis buka nek ya kitabe. Iya. Besok sik ngrabekne Parto Kromo. Rapine Parto Kromo. Iya. Ya, mangga. Astabrata. Ya, terakhir dik niken spotono to, spotono. Ayo. Bumiak ora kelangan gamelane. Monggo dik niken. Selamat pagi, Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikeki goib barang. Wah, sik oke ning ngertane. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Apa seragenan? Nah, manut. Seragenan apa Banyuwangi?
Apa pan? Halah pan nih kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho. Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae, gamelan wae ya, Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke, oh. Gelo. Jare mau ketek akeh Banyuwangi, nek kan gelo. Piye kok? Ya wis gelo wae ya. Seraginan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit. Napa semutan? Kram. Keram tenan to? Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? kanjang-kanjangan. Kuwi tau blong-blongane. Iya. Yo, gelo seraginan Mas Arya. Yuk. Ning ngendi nggonku goleki patah-pati kapengin ketemu senadyan adoh tak parani among nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kawilunga ninggalake aku kaya sing nyandal atiku loh konetes nalesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasangajeng ngecek kami kelati aku ora bakal guneli Ngapunten Mas, warani telas. Santai wae. Iki lho, tapi ku enak, Mbak. Lanjut. Bebe sani suwe ngunduh kalapa rugi gede wong jawa nafsune nora
masih dalam rangkaian HUT Hari Jadi Nganjuk ke 1087. Dasare kota angin. Kota angin ki jadi maknai nggur angine sing gedhe nanging nulato sifate angin. Sifate angin kuwi piye, Truk? Angin kuwi nyerambahi ya ta. Ning panggonan sing ngombo kang sarta panggonan sing cilik utawa panggonan sing rungsit. Tegese maknane ya ta wong-wong Nganjuk masyarakat Nganjuk kudu bisa manjing ajur-ajer awor sapa wae bisa tepa slira tata krama ditengenke. Oh ngono. Ayo. Dadi kumpul karo wong dhuwuran ora ngisin-ngisini, kumpul karo padha padane masyarakat ya ora rumangsa dhuwur. Oh ngono. Heeh. Wah, angin iki sifate ya apik umpama dijupuk filosofine. Ayo no. Ya, macut iki engko bek ini kan gubom buat terakhir. Mas Heru. Sowe ora duet Mas Heru. Nah. Ya ana permintaan lumantar nawala Kang Tumibeng Pangkon. Ngapunten menawi wonten permintaan-permintaan mangke sing boten saged kula aturaken mergi menika kula aturaken sanes wekdal menawi kula Metro Kalih Gareng wonten laladan sanes. Mas Gareng Mas Heru kok Mas Gareng. Ya, selamat subuh. Wah, urung nggih. Supaya sahur. Wonten permintaan menika Sidorondo. Ya. Hah? Karo Dewi ya kena, karo Mbak Ingkar ya kena. Oh, Dewi ra melu to? Ora melu. Oh iya. Ora ngemake ora apal. Iya. Ora usah isuk-isukan njaluk sepat. Oh ya iki mau uga dirawuhi kadang-kadang WMC Wayang Mania Community matur nuwun. Ya. Kalih Bu Parsinem mawon. Lah, Ayo yang kene yang. tuwunyo Bu Parsinem geblak kowe. Sinta Penggar sud jajal. Ya. Wis monggo kersa. Sinta ayo sin. Ayo. Ojo to kok niken to. Engko nggo bom. Ya. Sidorondo Pak Kabayan. Oke, senam pagi. Yo kelilir. Bangun. Ya. Nyun sewu. Nah. Jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ayo no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu Pepundenku Dalang Pak Anon Bijo Kangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, Kepala Dinas, ya Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora isa disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana laladan Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula Dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang liwene wadene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun. Ya, terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya, ngadeg yuk. Ya, mie sedap wis selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Ya. Ayo. Tas. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duet neno Mas berarti. Heeh. Ijo. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Wis buka nek. Wis ya kitabe. Iya.
Besok cik ngerabekne Partokromo kan. Rabine Partokromo. Iya. Ya, mangga. Astabrata. Ngaturaken Cundamani. Ya, terakhir dik niken Spotono to, Spotono. Ayo. Bumiak ora kelangan gamelane. Monggo dik niken. Wilujeng enjing. Selamat pagi Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikei goib barang. Wah, sik oke ning ngertane. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya Mas?